wong wedok ya. Lah wong wedok. Kok ngewangi wong lanang jajali suarane wong lanang. Hidup wong lanang. Mateni wong. Do wedi wong wedok jebul. Ayo. Hidup wong lanang. Ora ono, Pak Eko ora wani lho, sing kene ora wani kok, sing kene jajal. Hidup wong lanang. Sing kono malah melempem kok. Jajali nang wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong lanang. Sing kene malah kaya cacing kloget-kloget. Ora wani to. Lanang wedok kuwi padha ae. Ngono ya. Ngadeg padha dhure, lungguh padha cendheke, derajate padha. Ngono ya. Lho jajali nadane Mas, nada. Nadane. Nada. Kepiye? Jajali, kowe njikok sapa? Ngambar harum tanku jiwa katon memanise sekar mekar lan melati rinonce katon kinelong tak gantian neng jagat katresnan wong ayu awake dhewe berbarengan selawase dadi siji muga aku lan sliramu iso dadi siji wong ayu bebrayan agung nganti tumekaning pati mergo aku tansah tresnani sliramu. Wanodya hayu utama ngambar rumeng kusuma mulat lengang pronto agawe semeng nolo selulir pahit madu lindri-lindri nyawa netramu dasar lencir kuning anggukah rasa tresnaku ngambar harum tanku jiwa katon memanise sekar mekar lan melati rinonce katon kinelong tak gantian neng jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu kang sumunan nyekseni tresno kantu tanono
hatiku andai yang kau tahu. Kemauan kau sumunan rasane tresno kadaku tan ono liya mung sira ayu. Tan ono liya mung sira wong ayu. Oke, satu manggu Puspita Nolo ya Mas Nanda. Mendoakan apa kepada Dek Pandu? Oke, semoga adiknya menjadi anak yang soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua, Amin. menjadi anak yang pintar, pokoknya yang terbaik ya Mas Nanda. Amin ya robbal alamin.